maca asri katon sece sumunar cayane ngagem busanane wis kondang kaloko candra mawa ku asmane. Dino atiku tansah nelongso momong anak loro atiku kaya kesiksa mula aku iki arep sambat-sambat sapa jare pamit lunga ora kerja seje trita ora nyono yen kaya ngene dadine jar anakku mula sing gedhe pangapurane bapak lur rasa sing penting ana duwite najan tukang rasa nyata gedhe paedahe luru rasa tak goleki botol ceblok kerdus koran tak cupuki saben dina budal esok mulai sore najan luru rasa aku bisa nyambut gawe. Aduh Gusti kula nyuwun pangapura merga kula niki kena beka rencana mula yen tak rasa kaya ora kuwawa pasrah jiwa raga marang Kang Maha Kuwasa.
Gusti kula nuwun awet kula niki nyuwun pitulung amal becik ingkang kula suwun najan sithik kula matur nuwun mangga inggih niki arta nadyan among sithik nadyan sithik aja ditampa